wabarakatuh. Sugeng enjing lar-lar sedanten. Pripun kabare? Nggih, mugi-mugi kabare selalu diparingi sehat nggih. Nah, wonten dinten iki pasinan basa Jawa yaiku badhe nyinaoni bab sekawan ngenai teks deskriptif panganan tradisional. Nah, sederenge monggo nyinaoni jinising wacana niku wonten napa mawon. Nggih, wonten gangsal. Kaping setunggal niku wonten teks narasi. Narasi niku intine nyeritakake. Kali teks argumentasi. Argumentasi niku maringi pendapat utawa ide. Kaping 3 teks persuasi. Persuasi niku menehi ajakan. Lajeng kaping sekawan niku teks eksposisi. Eksposisi niku biasane wonten teng berita, yaiku niki sifate menehi informasi. Nah, niki ingkang pungkasan nggih teks deskripsi ingkang badhe dhewek nyinaoni. Teks deskripsi niku napa? Nah, temriki nggambarake objek kanthi cetha utawa jelas utawa gamblang. Nah, kaya-kaya objek iku ana ning ngarepe dhewek pemaose. Nah, temriki napa badhe deskripsi panganan tradisional. Cobi napa mawon panganan tradisional sing kowe mengerti. Wonten klepon, tiwul, nggih gudeg, getuk, lan liyane kata. Nah, saniki monggo dipirsani tulodo teks deskripsi tentang klepon saking Ibu Anggi. Klepon yaiku salah sawijining panganan tradisional khas Jawa Tengah. Klepon digawe saka tepung beras ketan lan dibentuk bunder kaya bal cilik lan tengahe diiseni gula Jawa banjur digodhog ing jero banyu umeb. Yen wis kemambang ing dhuwur banyu banjur diangkat lan dicawisake karo parutan krambil utawa klapa. Biasane klepon dicawisake ing godhog gedhang. Nah, iku wau teks deskripsi mengenai panganan tradisional klepon. Berarti carane pripun? Nah, saged dhewek niku madosi khas panganan saking pundi. Semisal mau klepon niku saking Jawa Tengah. Lajeng rasane pripun klepon niku? Manis utawa legit. Lajeng napa malih? Nah, bentuke niku bulet kaya bal. Nah, niku nggih napa rasane pripun? Napa bahan-bahan? Nggih, bahan-bahan klepon niku napa mawon? Kados niku nggih Ibu pungkasi cekap semanten pasinan basa Jawa saking Bu Anggi. Bilih wonten pitakonan monggo taken wonten teng kolom komentar mandhap niki. Cekap semanten pesen Ibu tetep jagi kasarasan wonten teng pandemi niki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.